Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangge malih kali channel Kuang Rujak. Welcome back to my channel. Who are you? Who are you? Who are baik-baik you? Saja. Oh, iso to. You baik-baik saja. Mae fine. Teman. Fine ngopo? F-I-N-E. Baik? Ya. Mana? I love you. Too. I miss you, Danny. I miss you so much. Much more. What are you doing? What are you doing? Doing apa ya? Kamu lagi ngapain? Walah. Yang ini lagi apa? Dolanan. Kok teko lagi apa? You play game? Mbah. Kok nyenyak di nyenyak. What you play game? Di teh maika sekolah. Teko bahasa Inggris. Look at that. Apa itu? Macan mah aku mau gila aku lihat. Look at that. Ini ngamu ya, ngamu. Cat is sick. Oke. Okay. Sick. Nyutungi mae terus ae. Mae semoga bukan double mergawe ae. Lek, Tito ngalek untuk duit. Entah iyo es, pokoknya kena itu tuku beras rongkelo ngono lho wis pokoke rasa didono. Piro ngelik nang iki dodole itu mau anak seloro ae. Mani so smile. Tembangane so tengok-tengok ngrumpi. Iki yo ngrumpi kok ere kok karo. Lah wis ngono ngolek, wis duwe YouTube ngolek. Di YouTube yo enak gunane liyane. YouTube yo dienggo dicalengi les, sampean Barika pengen apa? Iki yang kemangan bumi molek nani. Jajan. Ih, mau gak kok iso metu. Apa lalar? Oh, ek kowe nek gak metu. Ah, guling lho. Diingi guling kok. Guling. Untungnya sempet. Monggo. Monggo, Dok. Anu napa ngicipi rujak elek nami? Please bui my mother rujak. Please bui. Please. Bui. Bye. Bui. Kita nang omah, besok gak usah masak. Dewi oblok-oblok, jangan di ini, jangan lontong di ini, jangan tewel, jangan iwak tewel. Iwak tewel. Masak. Iku di danane kan nasi ngarani jenenge apa iwak daging? Iwak apa daging? Sapi. Daging iwak. Iwak sapi. Iwak tewel neng ngaran. Iwak lek nyanyi nah lek jadi komisari. Koyo. Engko ya, ditunggu ya. Nanti tak dedel sik ya. Engko nyanyi nah ya. Oke. Merang nah ya. Singing again. Yesus. Urip kok tiga susah ya. Happy. Golek duit nyanyi terus golek duit terus. Golek duit engko. Sangu ati. Cari terus nggak sanggup ati. Jika kamu afraid, maka harus singing. Afraid. Susah dibikin susah ya para dek. Happy aja. Happy your life. Hiburan. Mesti disiapno kabeh yo. Karep budal yo. Mengejar apa? Akhirat.
hidup mengejar dua alam. Iya, alam dunia, alam akhirat. Aku nak ngomong akhirat lu, aku rasa mak. Permasalahan itu soalnya TV paling. Orang ini loh, terus sok benti aku piye. Iya, aku gak sakit pikir ini. Yo, Rais. Aku wayahe mati, jare mati, wayahe yang sebentar dilakoni ning dunyo. Apa merintai Gusti Allah, apa perintai agama ya nih ya. Menjauhkan larangannya, menjalankan perintahnya. Larangannya kok larahannya. Ngakoni kebaikan sing ape-ape ae. Pusing. Urip digawe seneng. Digawe seneng. Masalah sesuk ape koyo piye sing penting wis gak urusan iki kene mak. Urusane sing gawe urip. Sing penting awake sehat. Iki banmu kempot lho, Mak. Banyak kempot, engko dikompakno ning dhuwit. Sing ning ngarep iki wis tak kompono ngomah, tambah kempes. Bes. Kok iso? Kompone sing rusak. Omahe gak tenan. Kompong malah kempet. Tidak jadi. Dua. Pasang mana? Iku kok bolong-bolong ngono mak? Ikan gue kan ngano? Tempat ewas sih lo. Gue ganjel. Di nanane pas pak gawe game kolong gue lo mak. Enak sih komen. Iku no money game jere. No money game. Ya jelas ora lah. Money game. Money game iki koyo iku lho diinalane aku pe ketipu kuwi lho. Kuwi jenenge money game. Iku kan jenenge diingi kolong uang. Sing iso mlebokno karet ning kolong ndak duwe. Kudune iki beda. Money game iku antarane permainan atau bisnis haram itu money game. Beginilah. Rujak apa yang kau singarap? Rujak kanu pelem enek, dondong enek, bimbing enek, katas enek, katas sekitar, katas kuning. Manggo. Melon ni apa jenis? Watermelon ano? Ae. Watermelon. Biasa aja, Nan. Aku ra mudeng bahasa Inggris. Se Mbak Rika kok aja panasan ya? Kenapa? Kenapa awakmu ireng? Wis ireng. Aku mulai kongrese uwiteng awakku. Balik ke awal nih. Santai-santai nih, minggu iki santai. Kok rasa ngudeg duwe. Bukan yang budak duwe, bukan yang ngomong. Bendera anak Semarang ya? Kok? Sambelnya dibungkus gak dikit itu tutup. Anu tutupnya melebat, induknya tutupnya pakai kono. Setelah angin melebat. Pakai inginnya aja gak melebat. Penak ngono. Besok, wih kono. Ini gak ceplok, Mak. Pas nabut, Dok. Abut ketangen gak bakal ceblok. Oh iki asline kan gerobak sosis. Nggih temake pe dodol sosis ngono. Ya sosis ya rujak. Sekene ada kompor. Sedane tak nggo ada piring, tak nggo imbangan. Ngono sak dene. Pernah goleng gak pas dodol? Gak. Untunge gak pernah yo. Gak pernah. Trimondi ngitok ning omah. Cuma iki lho. Apa? Senengane lali. Kak nyantol dadi gret. Pas mlaku. Yo lali kan mak yo. Yo wis, nang butel mak. Dilerek mesek ku nek ceblok duwike. Iki iki. Dideleki. Nah, gue susu. Jare pengen ngerti batine piro 30.000 wis ben ra. Batine diingi iki, diingi. Iki duwike 10 bulan. Jee bulan-bulan 30.000 iki cuma yo ngisi kesibukan yo mak yo untung-untung enggak usah takut kelaparan enggak usah takut rugi sampe nani enggak usah takut kelaparan ya
Neng kene duit 30.000 wis entuk mangan enak ya, Mak ya. Sewarep. Sing penting warek. Nggo luar negeri ya 30.000 entuk. Entuk apa, Dok? 30.000 entuk sego pecel sih, Tok. Mbak Esther. Mangane ning tempat ning warung ngono. Wis. Yo, bosen ora? Nggo. Tutup penutup. Ningali channel Lego Wang Rujak ke. Mugi-mugi pemirsa sedaya tansah pinaringan kesehatan, kelancaran rezeki nih, kemudahan urusan nih, dan segala-galanya pokoknya. Pun memangnya bidal nih. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nya betul. Ngomong anu. Ngomong nyanyi nih, nyanyi nih Mbak Rika. Nyanyi ya. Nah latihan cek. Nyanyi lagu apa? Nyanyi di LT le. Ya, kau ya. Ya, tak dodol sih, yo. Dan you. Naris ya. Kena mulai paling jam biro mak, jam siji loro. Iya, kok aku wih. Tak rantak yang mulai. Iya, apa tugasnya betul-betul tok. Tugasnya yo. Masa ubah-ubah nyapu Mbak Rika. Mbak Rika tukang resik-resik. Anu resik-resik di soteng ngalek. Mbak Rika isi resik-resik soteng nih. Omai beli angker. Omai paling rapi sak dunia. Omai semangat dulu, semangat. Udah ini omai apa? Ya berapa? Ya. Pengen Mas Arifin. Gak, aku sing penting iki omahe biasa lah tapi resik, ngono rapi. Ditoto ngene gak enek sing larang. Amin. Ya iya. Mungkin nek tak toto ngene dilarang ngono larang, mojo aja dipindah ngene aja. Nek gak ngene dhewe gak iso, Nduk. Nek gak ngene dhewe gak iso noto omahe. Lah bedal, Mak. Bedal dhewe nggih. Nganggo masker asik. Mak agak macak-macakan. Macak gue maskeran kok macak gak anggu helm le gak dodolnya neng deso dodolnya neng deso anggu helm dodolnya santai-santai alhamdulillah ya selamat kok